munar nelai amadangi jagat royo kumareng kagungan seni turongga rinengga kesenian tradisional penajar budaya. Bagyo sagung pamirsa kang winoyo kita warga agung jaranan menegar ngedoyo kang micil saking ngunut kita tulung agung kang dipun pimpin dening kang Mas Apit estining kita pagelaran kita apa welah jare tias anuju prana sinaratan memuji mugi gusti paring berkah berkah yuwana jaya mulya jaranan panegar budaya. Sesarengan Panegara Timur Sopatan Bagyo Sagung Pamirsa Kang Wirmulya kita warga agung jaranan Panegara Timur kang mijil saking kita tuntut tulung agung kang dipun pimpin dening kang Mas Apit ning kita pagelaran kita amawe lajare tias menuju prana sinaratan memuji bagi gusti paring berkah yuwana jaya mulya jaranan Panegara Timur. So Dalu sebagai pemersami jaranan Panegara Timur. Sempambatyo sagung pamirsa kang wimulya kita warga agung jaranan Panegara Timur yang mijil saking kita menuntut tulung agung kang dipun pimpin dening kang Mas Alvin estining kita pagelaran kita amawe jare tiasa nuju prana sinaratan memuji mugi gusti paring berkah berkah yuwana jaya mulya jaranan Panegara Timur. Ayo heran Mas Sokale Putra ini kita dok banter sini Mas Polo Penimas. Ayo ayo